bengi-bengi iki lur. Subuh-subuh iki wingi sore aku nderes laos. Anakku watuk. Solusine watuk pilek dideresne laos. Iki banyune lumayan. Oke. Lumayan banyune. Sitok aja. Sitok ya lumayan nih. Akeh. Mantep lah. Muga mari yo kuasamu laos. Iki sih apik iki, alami. Yang mau ya. Ini buat pengobatan batuk, pilek, buat anak batuk, buat dewasa bagus. Ini airnya jernih ya, kayak air biasa rasanya.